Sepindah maling nggih. Ibu bapak yang belakang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu bapak kalian ibu masyarakat desa Rumpuk nggih. Nggih leres. Nggih, Kecamatan Mantup, Kabupaten Lamongan, wilujeng dalu. Ugi Bapak Kepala Desa, ugi perangkatipun, juga bapak-bapak panitia wilujeng dalu. Kula kalian konco-konco badhe ngaturaken pasugatan gending-gending manis campur sari. Sumangga Kang Mas paringi Jogja. Langsung kayang yuk Allah. Lagu spesial untuk orang yang spesial. Terima kasih mobil
Wilujeng dalu Mas Wijono. Niki ana sing njaluk tak ketuk tenan. Nggih Mas, aku dapat mobil ngeng. Nggih, terima kasih matur nuwun. Nggih, terima kasih. Heeh, pagelaran dalu niki penontonnya membeludak banget. Nggih, alhamdulillah. Alhamdulillah. Nggih, rumpuk rumpuk istimewa. Istimewa. Nggih. Kalau mau langsung kemawon saset nggih. Niku wau wonten awala Kang sampun lebet monggo. Nggih Mas, niki dengan nimbali Bapak Kepala Desa Rumpuk. Nggih. Bapak mantan Kades. Mantan Kades. Ketua panitia. Kali Bapak Kepala Dusun Sumangga. Nggih, dipun aturi minggah ngoten nggih. Nggih, ten sasana panggung. Untuk dari Bapak Kepala Desa. Bapak Kepala Dusun, Bapak mantan Kades, ugi Ketua Panitia. Ketua Panitia, monggo Bapak. Oke, monggo Bapak, punten niki. Langsung mawon. Nggih, kalau mau jenengan sampun ngaturaken Jogja istimewa. Sami kali dalu niki rumpuk istimewa. Penonton juga pokoknya serba istimewa. Nggih, matur sembah nuwun. Penontonnya membludak Mas. Nggih. Kula seneng lek ngeten iki padat merakyat. Nggih. Sabu ya istimewa. No, sabune ku aja sampai lali. Juga yang meliput pagelaran dalu niki no. Nggih Mas. Di depan Anda niku wonten pinten channel niku. Pundi? Di depan. Niku lho depan. Oh, nggih niku 1 2 3 4. Pojok Mas. 5. Oh, ada 5 matur sembah nuwun. Nggih. Atas liputan pagelaran dalu niki. Monggo. Nggih, semangga. Pundi Bapak Bapak Polo. Nggih. Kasih jalan Mas. Nah niku. Nggih, untuk Bapak tim keamanan selamat bertugas. Oh, siap. Aku suwene tegas banget pokoknya wis. Iki dalane ludruk iki aja di kula dibek yo ngono. Kula nggih niku wau dalane orkes. Iki aja dibeki rek gak iso liwat tiba tambah bek lho kene. Ngomong. Oleh gambar ketahuan nek gak. Lah nggih. Sampai dipakeri ngoten tibake tambah dibeki. Tetep gak iso. Putih Wijaya. Ya Allah, kok dibeki. Oh ije, beres bos. Mas. Nggih, pripun nak? Niki bapake nyuwun kawin kontrak. Kawin. Iya. Nggih. Ya Allah. Nggih, wau siang ugi wonten ingkang request Bapak Kepala Dusun menawi. Napa Mas? Gerigis. Nggih niku. Kemudian kawin kontrak dulu. Kawin kontrak. Ya aku seneng ndelok mobil-mobilan iki yo Mas. Yuk, dewo monggo. Kontrak-kontrak lagi Mas. Iya. Jangan
Oke, satu tebang kawin kontrak Bapak Kepala Dusun. Hadis kita gandeng dengan Krisna Wijaya. Nggih Mas, pripun Pak? Tasik. Oh nggih, Mas. Nggih, siap. Nggih, niki sesuai dengan yang tadi. Gerigis. Tadi siang, memangnya tak semayani. Nggih. Oh berarti tadi siang itu toh? Yang siang tadi toh? Siang tadi. Versi netayem nggih sampun, versi opo sampun. Oh sampun. Katun versi yang royal. Gerigis mau mboten ditayepaken. Wah. Yuk, untuk lagu yang satu ini bisa ikut Velocity ya. Yo!
Jodoh sing piagam liyan. Yo, bareng-bareng Dewi Jaya. Ada Fortuna Lighting dan juga THC Audio. Terima kasih. Yo, Karimandes kurang mandes sampeyan iku lho. Wes yo wes dok dipengen opo. Karimandes kurang mandes sampeyan iku lho. Wes yo wes aku dipengen opo karo kareke sadu udan koni soyo suwi antar kudune. Yo, sawer sawer.
Wow, satu tembang rancak banget. Grigis. Grigis nggih. Nah, request panjenengan Bapak Kepala Dusun. Nggih. Ngene wis gak diutang. Apa Mas? Oke, siap. Iki no niku wau tasik wonten. Nawala niku dari Karang Taruna. Nggih. Oh, sik Mas. Lho kok ganggu. Tadi kan saya baca sekilas. Lah nggih. Niki yang selanjutnya Mas. Nggih, anggota panitia. Oh, anggota panitia. Ketua Karang Taruna. Ketua Karang Taruna. Anggota Karang Taruna. Ugi semua Karang Taruna. Oh, Mas Karang Taruna di rumah aja. Lo iya, kan sudah dipanggil. Nggih Mas, pun lali niku wau untuk para sabu. Oh, para sabu pripun? Nyuwune jam 12. Jam 12. Nggih. Sampai ditawarik jam 12 kulo. Nggih. Nggih monggo. Enten mengapa juga. Yang sudah dipanggil, yang sabut diserat niku wau. Semoga untuk Ketua Karang Taruna, anggota Karang Taruna, ugi Bapak sinten mau? Mas Karang Taruna di depanku iki putrane Bapak Polo niki. Iya kan? Nggih. Ugi anggota panitia. Oh, anggota panitia. Anggota panitia ya Allah. Iki niki tim penggerak to iki. Anggota tim penggerak. Iki no, alhamdulillah. Nggih, Mas. Masih bersama LBWC juga Delewong. Monggo pripun Bapak yang sudah dipanggil. Monggo. Nggih. Ikut dalane ludruk iku aja dikoni. Nggih, lah nggih, tapi tambah tibae tambah bek. Tambah full belakang sampean. Kayak iso liwat. Nggih, pripun tasih dangu yuk. Yang mana dulu nopo jam 12? Jam 12. Sambil nunggu yang sudah dipanggil. Nggih, Mas. Pripun? Tasih semangat ya, Ibu. Bapak tasih semangat. Yang bilang semangat kula dakaken mugi-mugi rezekine lancar, amin. Amin. Rupa istimewa. Semangat lelemu. Asik. Yo. Preketek. Jadi kakak wis duwe bojo
gula semut rondo Sumpah ning batin yen kula tidak dikawin ati ora bakal luru ganti sumpah wis janji arep sehidup semati seneng lan sedih bareng-bareng dilakoni monggo Mas Yono sumpah hari ngabatin yen kula tidak dikawin katingan ora bakal ganti sumpah wis janji arep sehidup semati seneng lan sedih bareng-bareng dilakoni manis Aja balas matur suwun terima kasih. Nggih. Minagani pamundutan dari grup Sabu. Sabu. Sampai aku oleh Pajero, Mas. Iki. Iya dong. Gini masih ada waktu. Nggih. Masihkah ada waktu? Lo. Lu maksudnya ngono. Enek request temen bahaya ini. Nggih Mas, niki wonten request tirai cinta dari Cibel Bringkang. Dari Ketua Karang Taruna atau Ketua Panitia Mboten minggah nggih. Nggih. Mboten minggah kados namung anggota panitia. Soalnya tim anggota Karang Taruna itu wis tutup ya. Ya apa Mas sampean kondok kuno Mas? Ya Allah. Kudu ya. Nggih. Logo lagune napa nak? Tirai cinta. Pripun? Badan saged. Oh, nggih. Tirai cinta niku wis kependem. Ada mengapa tadi? Oke. Dari putra dari Bapak Kepala Dusun mintanya baterai cinta. Orang gelem. Nggih Mas, ugi kaji asih nyuwune bojo dua. Bojo. Gak kurang tabu, dua loh. Yuk dilewung yang mana dulu? Nggih, semoga ada mengapa bojo dua.
Ya semoga telepon Andi galau. Oke, ugi yang sudah punya HP masing-masing bisa dinyalain flashnya teman-teman. Yang punya HP bisa nyalain flashnya sebentar, mohon. Boleh dinyalain flashnya. Yang punya HP, nyalain flashnya, lampu flash. Oke, yang punya HP bisa nyalain flashnya masing-masing. Oke, siap. Rumput istimewa, yo. Digoyang bareng. Mengapa ku memujanya?
Walau dia ku cinta, ku rela melepasnya demi anak istrinya. Aku rela dimadunya. Mengapa aku memujanya? Mengapa mencintainya? Akhirnya aku jatuh cinta padanya. Menembalasnya setelah saling mencinta. Aku kira jadi bahagia, ternyata indahnya cinta berubah jadi derita. Apakah aku di sana tidak mencintainya? Bukankah manusia mencinta atau dicinta? Terima kasih. Nggih. Mas. Nggih. Nggih dong, ngapunten sadurunge tinggal satu lagu no. Nggih. Niku wau Bu Kaji asih nyuwuni bojo dua. Nggih. Terakhir nggih mangke pinanggih malih wonten Bedayan Sekarsari. Pedansan Sekarsari Pedansan. Ngapunten penontonnya pewadet banget mangke jenuh. Kok ngene ae kok ayo piye lawake nggih ngapunten. Tinggal satu lagu, monggo. Nggih, nanti juga ada janji ya Mas. Untuk nanti oke siap, tetap saya layani dan Bedayan Sekarsari. Bedayan Sekarsari, Jrone Suka kudu lan Mas Foto. Ya, tetap bojo dua sekarang Ibu. Monggo. Yo, Budi Wijaya, Budi Wijaya lagi.
persembahan tembang terakhir Bujo 2 sampun gino. Yuk monggo satset. Nggih Mas. Wayahe. Wayahe. Ubur-ubur ikan lele. Wayaku jarang. ngene rasane
Ya ben mong ngimpi ora apa. Ya ben mong ati bisa dadi lagu dheweke takolan kondo yen tresno piye aku pasrah lan lilo piye aku pasrah lan lilo Budi Wijaya lho iki Saya se. Oh ha hi ha.